Oke guys, salam budaya Sobat Nusantara. Kembali ke acara kegiatan ngelaras cadung. Oke, susah bareng karo Kang Ijan karo Piring. Oke sing wis rapi. Mana sedulur grup siap dandang apa kek dari laras calong apa bulan wis tenang bayar adune wis yuk bilang mari anu cara laras kek nah kek carang laras iki ya kan silingan iki kene dhuwure nah kek ora mangas karo ilmu ke wong ya Kang Ijan kok ora mangas ilmu ke kene nada gede kene swag. Nah, pengen gede kena ya Kang ya. Anggaran lumangaken kene iki krok meneh. Oh, ke ngelumangna ya. Jajal disit ya. Jal. Si kurang cilik, Lur. Masih kurang cilik ya. Kurang cilik, iki sing kene Lur. Sing lo tunggu lu kudu landep ya. Ini ngono sing kene anu sing mau landep kene iki kuat banget. Tapi landep. Semantan mirip kok. Tapi si kurang. Si kurang ya. Apa aku pengen budek dan ya. Nyatanya faktor udu usia tapi urung duwe duit. Kepengin karo ndi? Oh karo diane ya. Ki sing dilaras juga kayak ya. Ki sira grogon. Ya jerke. Nomor loro carane. Oh, ki laras ro. Jal sepira ki lho. Sepira jal. Wih, budono tuh pongot. Berarti keduren Lur. Oh, keduren, gede kena. Sud semending Lur. Sementing iki. Kudu tangannya kuat Lur. Oh, nah. Nah, jajal-jajal awak kebablasan. Isi kurang Lur. Nah. Kebablasan ya ora usah kuwatir, gegeden ya ora usah kuwatir. Iya. Tenang bae, angger karo ahline, guys. Nah, oke, wis mirip, Bu. Semending Lur. Maning. Dari kakek Lur. Nah, kayak karo terapi kena berarti ya. Iya, gitu Lur. Kalau terapi kena. Nah, kowe. Set. Nah, jajal maning. Isi kurang. Urung. Titik maning. Is pokoke keren ya. Gari kasih terter kayak ya. Kasih sedikit maning. Sana terter. Oh, kira pecah betul. Oh. Ora dadi iki berarti ge. Kudu ganti pring anggar pecah. Sementara Lina disit. Nah. Oke prosesnya. Nah, kiye proses natane ki sing wis dadi mau ki. Oke, sareng nglebokno tambang bre. Kren. Nglebokno tok ya. Apa kata yang nglebokno? Ya, prosesnya kangene kae sampean keton. Ya, tripod main banget ya Rin, sembarang Rin, tripod Rin. Tripod sing larang pisan kok. Nah, kayak bab, ora goyang-goyang wis. Oh, kayak ya. Nah, kayak kudu oh iya kayak anak tekukan nang jero, nah kudu selesep. Nah, aku terus dileboni kancingnya iki tambang siji ki sing gapake kancingnya. Nah,
Lho kowe tekan ngene iki ndurut ngene. No, kowe tekan pol ngono. Wis. Oke sing miki wis dilaras, engko dijajal maning. Ah, balik maning. Ki ono semene iki mau dilaras kabeh iki. Waduh. Lokasi sementara iki nang ndi Kang? SMP Siji Purbalingga. Saya Purbalingga. Oke. Moga-moga dia aja mengikuti. Aja promosi nyong boy. Kalau aku masuk ya gue. Penting sih. ASEAN morning book boleh garap di sini boke. Duh, yos. Wah, sepokoke. Nah, kowe kurang apa berarti kowe? Kurang cilik semending. Kurang jadi semending ya. Cilik kena. Nah. Sopil. Bok keren pisan. Main lah pokoknya lah. Kising mau sederhana iki. Ini jelek tap weh ngomaning kok. Oh, topo iku tong-tong ting-ting yo. Ininya ada. Nah, ini. Kenapa kok? Iya. Makin enakan. Ya. Hosa. Bok. Oke. Yang pisan. Review servis nada ya. Servis nada calung karo gamelan ki model amane iki. Wis pokoke. Gamelan bisa betul. Gamelan ya. Gamelan bisa gue lah. Wis tenang bae layani kabehan pokoke. Kita layani semuanya.